Donya mbok goleki kuwi kaya kowe ngoyak ayang-ayangmu dhewe, ora bakal kecandak. Yakin. Ya ora percaya, sesuk-esuk cobanen. Ayang-ayangmu neng kulon. Sangringine koetan oyakan nganti menggih-menggih ra ketemu. Mula nek nganti ana wong mergo urusan donya, mergo urusan nyambut gawe, penggaweane, derajat pangkate, kok nganti ninggalke salat. Urusan donya apa sing mbok olehi? Kok kowe nganti wani ninggalne salat? Betul. Kok penak menuripmu jak salat emoh ning masjid emoh yasinan emoh. Bareng kowe mati ngundang santri pitung bengi. Kon yasinke, kon ngatamke Quran. Kok penak men. Wis gen mung gen krasa wis gen. Kupluke ireng pokoke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Niki arep pengajian apa jagongan? Kok kaya ijik gembrambang ngoten nggih? Nek pengen jagongan ya kono ngomong dhewe. Aku tak meneng wae. Pun siap napa dereng? Sampun nggih. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang, waton rata. Ngoten nggih. Kesting ringkes sing penting-penting. Nggih, monggo ora dimaju mriki mboten napa-napa. Nah. Kajian waduh. Ya. Nggih, sip. Piye ngene iki? Mriki Bu, dibetong mriki, rasane ra di mriki. Nah. Mriki, Pak. Mriki. Nah. Oh, Pak Fatur. Oh, sudah pernah tahu sama Fatur? Sip. Nah, kita baru pertama ini. Ini kita baru pertama. Di mana? Nah, musik. Oh, Wisanggeni yang dulu pernah terlambat sekali itu ya. Aduh, itu ceritanya panjang itu. Panjang sekali. Sampun nggih. Pun sakniki konsentrasi. Sampun saged konsentrasi nggih. Pun sakniki konsentrasi. Bapak Ibu nyon pangapunten saderengipun kripik gedang kripik telo sithik edang waton rata. Niki sampun jam 11:30. Yo gek ndang konsentrasi. Oh, ya Allah malah jam 10 wisan. Lah kesepakatane kalih panitia niku jam 9:30 kok munggah ya. Berarti kinggo kelang setengah jam.
Berarti engko ditundra. Oh. Iya. Terima kasih. Iya. Iya apa ki, Mas? Nggih, ngapunten Bapak Ibu ngambali lan ngawali, monggo kita sedaya ngaturaken raos puji dalasan syukur kita dhateng Gusti Allah Bapak Ibu. Dalu punika kita sedaya saged tindak pengajian dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Ngapuntenipun Bapak Ibu nek ditari awak sapa sakmeniki awak sing ora kesel kabeh do kesel, terutama ibu-ibu penggawean sedina utuh ora rampung kawitan subuh ngantos dalu punika ora barbar, bar subuh isa-isa olah-olah korah-korah humbah-humbah ngedusi bocah nggih napa mboten? Awan awake lungkrah iki cek pengajian kok bengi cek digugah. Halo. Ngapuntenipun nek ditari mripat mata sapa to sakmeniki sing ora ngantuk wong wis jam 10 wae wong istirahat. Ning ngapuntenipun Bapak Ibu kesel kabeh do kesel ngantuk kabeh do ngantuk. Tur kuwi wis bendina. Awak dhewe keseli bendina ngantuk ya ben turu ya ben. Tapi nek pengajian kan orang bendina. Kolo bahkan nyon ngapunten Ibu, halo. Lo tahu sipir ini panitiane pesen teng kula niku 1 tahun yang lalu. Setahun lagi itu. Saking lari kula. Oh dosa kowe. Mula nyon ngapunten perkara kesel diampet sik, perkara ngantuk diampet sik kanggo Nah, ngono nggih. Yo, tangannya diangkat semuanya. Ora sah dhuwur-dhuwur. Aku lak ngene kok kowe ngene iki. Kelekmu mambu. Halo. Ayo sing ning kono kabeh tangane diangkat. Sing ora gelem ngangkat tangane githing. Ayo ki sing lanang-lanang ki. Iki penyanyine ya diangkat. Awak iki sak tim. Ayo. Engko nek apik tak jak terus. Oke, siap. Ayo bapak-bapak. Sing ora gelem ngangkat tangane githing. Ayo tenanan sing semangat. Aku ya semangat iki. Oke. Ayo diangkat Bu. Mungkin nek kula muni, mana semangatmu? Ini semangatku. Sing ora gelem muni gondongen ben. Sing nang isor ruwit kae lho, kok meneng kabeh. Halo, De. Yo, mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Rodok mambu ya. Mak breng. Oh, semangat nggih. Gak ana sing ngantuk, awas angger ngantuk tak tinggal mulih. Nggih wis tua-tua ngantuk-ngantuk. Aku ki ketok semangat ki mergo ana penyanyine iki. Ya. Lah nek gur ngene ki tok ya ora semangat. Wis tua-tua. Iki ketok api-api lak mergo pengajian. Nek asline ngeri-ngeri. Paling musdasteran. Boten nggih Bu nggih. Mula tandha syukure awak dhewe, ayo do syukur marang Gusti Allah bi qauli alhamdulillahirabbil alamin sareng-sareng nggih. Sing banter sing kompak muni alhamdulillahirabbil alamin saged napa mboten? Bisa apa ora? Bisa apa tidak? Sing semangat ngono lho. Ya barang-barang sing suarane banter rezekine ya banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumintu. Rezekine pun kathah. Tur ya barokah. Nanti turah-turah. Saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Monggo 1 2 3 Alhamdulillah.
Rabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sing sapa wonge gelem syukur marang Gusti Allah yakin nikmate ditambah karo Gusti Allah. Ana wong dikei nikmat kok maido mergodo, wonge ya ana. Wonge nang isor ruwe tok. Oh dosa kowe. Nang dhuwur panggung berarti aku. Nggih. Ana wong dikei nikmat kok ora gelem syukur malah maidu inna adzabillah syadid ngertenono yekti temen banget siksane Gusti Allah. Mula nek kepengin rezekimu lancar, rezekimu sumulur ngakeh-ngakeh nanggone syukur marang Gusti Allah. Mula nyuwun ngapunten Bapak Ibu kalimat yang pertama ya sayang yang saya sampaikan datang panjenengan nyuwun ngapunten perbanyaklah bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Saya ulangi sekali lagi, halo. Perbanyaklah bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh. Nek bahasane wong bancak ngapunten ngakeh-ngakeh nonggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambat marang Gusti Allah. Masuk? Ojo malah diwalik kakean sambat nganti lali syukur marang Gusti Allah. Ibu, Bapak, saat ini perekonomian kita sedang tidak baik-baik saja. Betul? Dolar sudah mencapai 18.000 lebih. Ora sah geger, rasa sambat. Masuk? Disyukuri dine kabeh dong rasakno, kabeh dong ngalami. Mula rasah nonggo tangga mbok sambati padha yu aku karo kowe. Urusan regan munggah, harga-harga naik rasa geger. Wong wedok-wedok kuwi lho urusan lombok mundhake regane geger. Ingat wahai para ibu, halo ibu. Kami sebagai seorang suami, kami sebagai seorang laki-laki tidak butuh lombok. Ora butuh lombok. Ngrungokke swara mugi wis pedes. Dong apa ora? Dong apa ora? Mula rasa pokok disyukuri dine hidup dibikin simpel ora sah geger. Dong apa ora? Seorang wanita yang solehah niku nyun ngapunten. Cirinya ada 3. Niki tak singgung sik mumpung wonge ning ngarep dhewe. Wonge rada lemu pokoke. Halo, ora sambute kancane. Wonge gen krasa dhewe. Halo. Istri yang solehah itu nyun ngapunten, jika di depan umum dia bisa anggun. Nek neng ngarepe wong akeh ngeten iki disawang nyenengke tapi ora marake nafsu. Artinya apa? Dia mampu dan bisa membawa dirinya. Masuk? Yang kedua apa? Seorang wanita yang soleh iki apa? Di depan suami seksi. Neng ngarepe wong lanang iki sing lekeh. Ora neng ngarepe wong lanang klumbrak-klumbruk kaya telek. Daster semplok dienggo. Sing lanang nganti nyawang cegah dik, mbok salin to dik, gelem ngene ra gelem ya wis rasa kakean cangkem lho. Ki wong wedok apa iki? Wis gen wonge ngulati aku terus. Halo. Halo. Seksi jika di depan suami. Ora seksi malah ning ngarepe wong. Mula ngapunten ibu-ibu dengarkanlah dandane wong wedok ki kanggo wong lanang. Loh meneng kabeh. Wedokan kene iki kandan-kandanane angel kok. Diaturi kok. Lah ning ngarepe wong lanang nyun ngapunten nganggo sak-sake ning ngarepe wong iso ora arep njiko BLT bengesan. Celaan, idep dijentar-jentarke. Lho ning ngarepe wong lanang klumbrak-klumbruk. Nyawang rai kebak koyo ya Allah dik raimu kebak koyo untuk kula ora rasa cerewet iki wong wedok apa ngono kuwi gegere pliket remasonan dodo minyak kampak wis ora ana pilihane blas weteng minyak kayu putih
Barek ngisor dimane-mane dibuka biak pesing, ya Allah. Wis gen monggo ya teko nang ngisor wit pelem pokoke. Heeh, wonge selonjor pokoke. Wonge selonjor kerudunge ijo. Halo. Seksi di depan suami. Biasakan seorang istri itu jangan mendahului tidurnya suami. Angel kok. Wong kene iki kandhan-kandhanane angel kok. Lah piye wong lanang rung apa-apa wis ngowek. Mas tulung jangane ngeten aku tak turu. Wong lanang kok kon ngejangan iki, Gek. Halo. Halo. Ono sing Mas umbane memen ono. Wong lanang kok memen iku umban. Pripun? Ya kerjasama tuh ya ora ngono kuwi banget lho, ngono. Halo. Halo. Masuk nggih? Lho nek iso ki wong wedok ki arep mapan Mas, dalu punika ngersake kula napa mboten? Ngono ora. Ora lagi mapan turu ngene sikile ditumpang. Mas tongkormu lho numpang-numpang. Sumo aku. Iki wong wedok apa? Orang sikile bojone ditumpangke rondo etan kula nesu-nesu. Halo. Yang nomor 3 apa Ibu? Ciri wanita yang seperti itu ekonomis jika di dapur. Wong wedok sing pinter soleh kae iso ngecake blonjone wong lanang seberapapun itu jumlahnya. Itu wanita yang hebat. Oh ya kowe. Ya jan kowe ngisi onten. Ngoten nggih, contohnya ini penyanyi yang paling ini termasuk pinter. Pinter ngentek edit Mas. Halo. Ora bendina umur lah ya blonjo cek odenan sopinan wis wong wedok is ngono kuwi. Lah iya. Ya contone penyanyi nek kuwi. Halo, mula ning kene iki nggo conto iki. Mboten namung guyon nggih Ibu nggih. Sing penting ayo do ngakeno syukur marang Gusti Allah. Sugih melarat urusane ati, sithik akeh gumantung adiki soh nampa peparinge Gusti Allah. Akeh kaya ngapa Gusti Allah paring nikmat, paring rezeki ning awak dhewe nek ora gelem syukur, yakin mesti kurang. Betul? Akeh kaya ngapa to Gunung Lawu kae, Gunung Merbabu, Gunung Merapi kae dadekno intan berlian. Diwenehke kula jenengan kabeh iki nek ora gelem syukur, anane ya mun kurang karo kurang dikeki pira wae entek ra temonjo. Masuk. Ning kanggone wong sing gelem syukur kula jenengan kok gelem nampa peparinge Gusti Allah, iso nrimo ing pandum, iso qanaah, apa anane ditampa disyukuri. Yakin Bu, paribasan Gusti Allah paring sego sak puluhan wedang sak cecepan, yakin cukup. Mula bagi kaum ibu-ibu please, lesane awak dhewe perbanyaklah bersyukur kepada Allah. Aja maido marang peparinge Gusti. Dan jangan pernah terucap di lisan ibu-ibu, terutama ini ibu-ibu. Tak titip weling kanggo ibu-ibu, khusus ibu-ibu, khusus wong wedok-wedok. Rungokno iki penting iki. Nek wong lanang-lanang ora. Wong lanang boloku. Apa kowe? Pokoke lali aku. Aku nek muni diulatke terus ini iki isin nak seseh. Oh, grogi aku. Untung sing ngulatke tuwek. Halo. Ngaten nggih Bu nggih. Aja sok kulino muni seberapapun jumlah nikmat yang kita terima dan apapun bentuknya, aja sok kulino muni kok mung sakmene. Kok mung kaya ngene. Lah nek niku mbok ucapkan ketika mendapatkan nikmat, yakin Bu, oke kaya ngopo gak bakalan cukup.
Dong ora? Dong ora? Mula banyaklah bersyukur kepada Allah. Ngopo kok rata-rata awak diki uripe kemrungsung Ibu? Kenapa? Sing marake ruwet ki keinginanmu. Sing maneka warna. Mula nek asline urip iki dibikin simpel, penak Bu. Payahe ngeleh madang. Ngantuk. Kepesing. Kepoyo. Ngantuk. Pengen jajan. Pengen dolan. Ya sudah, mangan-angan. Urip niku umur ngono kuwi. Liyane ra ono. Mergo dadi ono karena keinginan kita macam andai ku jadi orang kaya. Keinginan apa mboten? Keinginan. Apa nek atimu ayam tentrem kudu wong sugih, kudu nyekel dhuwit akeh. Oh, rong karuan apa mbok kira wong sugih rumangsamu duwite akeh omahe magrong-magrong niku atine ayam? Urung karuan Ibu. Lah, ngapunten Ibu pancen awak dhewe durung duwe apa-apa. Urung iso tuku. Hooh. Tapi nyatane awak dhewe iki jek doyan apa? Mangan sak mangane, lawuh sak lawene nikmat Ibu. Sego anget disambelke korek, digorengke tahu tempe, awak waras sehat rasane nikmat. Ana wong omahe isine apa-apa, magrong-magrong, duwe apa-apa. Iso tuku apa-apa. Ning nyatane wis ra doyan apa-apa. Kuwi ning ati malah keloro-loro. Wedang legi ra doyan, gula darahnya tinggi. Enten mboten model ngoten niku. Weh, ketoke duwe apa-apa, ora doyan apa-apa. Dina-dina mangane mur kentrang. Wedang putih kokean sithik beser nguyuh terus. Awak dhewe kaya ngene iki pancen duit gak pati gablek. Ora masalah, ning atine seneng, atine ayem. Iki kok kaya susu kaya medeni ngono iki. Kula niku sing kula niku ngomongnya tenanan lho iki. Lah iya kok kaya mur lola, lho. Pandanganmu ki hampa ngono lho, Dik. Halo. Masuk nggih? Dong nggih karep kula nggih. Ayo hidup ini dibikin simpel dan sederhana. Jangan kau persulit dirimu dengan keinginanmu yang macam-macam. Keinginanmu yang begitu banyak. Neng ora sumbut karo kemampuanmu. Ini yang bikin hidup kita ruwet ning ngono kuwi. Dong? Mergo apa sing mbok tonton tanggamu? Kulino kowe nyawang tangga. Tangga tuku kalung kowe sing bingung. Ngapa bingung? Hah? Pengen? Lah iya kan tak omongi to mau. Sing marake ruti kaum kepinginanmu mau lho, Dik. Dong apa ora? Karena yang bikin ruwet hidup ini adalah keinginan kita yang macam-macam, Bu. Mergo apa? Kesuwen nyawangi tangga. Tangga tuku kalung bingung, mlebu metu, mlebu metu, mlebu metu. Wong lanang dijeluk, "Pakmu, metu sik iki." Metu rene. Halo, bulurah kalunge anyar. Dong ora? Lah ngono lho, Dik. Maka jangan terlalu lama kau melihat orang lain. Ojo kesuwen lek mbijeni tangga karena kau sibuk menilai orang lain sehingga kau lupa dengan apa yang sudah kau miliki saat ini. Ini yang terjadi. Kowe nganti lali saiki kowe iki gegem apa nganti lali? Soale apa? Kowe mlongo ngulake tanggamu. Dong ora? Keinginan gak usah tinggi-tinggi, sesuaikan dengan kemampuanmu. Dong ora? Nek gayae kaya ya pengen kaya wong sugih-sugih. Tanggane njikuk pecekek kowe melu-melu njikuk pecekek.
PCK kuwi lho. Motor. Sing mbok sawang tanggamu, kowe pengen kaya tanggamu, kono ngene melu ngene, kono ngene melu ngene. Wis kaya wong sugih-sugih kae. Wis seneng jikukmu, tapi wulananmu sing marake ngelu. Ngono lho. Angel wong kene iki dijak omongan lho. Angel banget kok. Aku ki rumangsaku ngomongku ya wis tenanan lho ya. Dong ora. Ngeten nggih. Jadi nyun ngapunten, rasah nyun ngapunten, rasah kesuwen nyawangi tonggo. Karena ibu, bapak kebahagiaan, kenikmatan yang kau lihat dari orang lain itu tidak sesuai, tidak seindah yang kau bayangkan. Kadang-kadang tidak sesuai dengan kenyataan. Mula rasa geger, rasa pingin, kono arep gelange sak pelek-pelek yo ben. Arep gelange sak rantai-rantai yo ben. Arep mobile gonta-ganti yo ben. Arep omahe apik yo ben. Dong ora? Ngono kek geger lho. Emang nek ra gelangan tanganmu do kiting to? Lah ora to nggih? Wis pokoke disyukuri dine ora usah neko, ora usah duwe kekarepan sing munjuli karo kemampuane awak dhewe. Engko ndak geger terus. Sing mbok gegeri ra lunga ya wong lanang. Lho jenengan ki dadi wong wedok, rungokno wong wedok-wedok. Jenengan ki lak ngerti to penggaweane bojomu ki apa? Sewulan hasile pira? Kekuatane wong lanang kowe ngerti banget. Wong blonjo wis dikeke kabeh. Wong lanang nganti ra nggowo apa-apa. Urusan jaluk den nggo tuku rokok e kangkean jangkem. Dong ora. Jenengan anak ngerti to kekuatane wong lanang iso pira kok penjalukanmu maneka warna. Ngono kowe iso protes karo bojo, "Mas, kowe kok saiki ra iso romantis kaya mbiyen?" Wong lanang sing arep iso romantis piye? Uteke wis buner. Mikir penjalukanmu neko-neko. Kok arep ngomong bebet sayang wis ora iso. Dong ora? Wong kowe lagi dolan ki sekolatanmu kaya blethok. Dong ora? Ngapunten ibu, mbok sekali-kali kalian itu berpikir, sekali-kali kau tatap wajah suamimu ketika suamimu tidur. Sawangan wajah bojomu ki nek pas turu. Penuh dengan perjuangan. Dong ora? Wong lanang itu nalika nyambut gawe direwangi nyun ngapunten awak reget blukrut kabeh. Ora mikir awak demi bisa mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya. Masuk nggih Pak nggih. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Oh dosa kowe. Wong lanang berjuang mati-matian demi istri dan anak-anaknya. Kadang-kadang awake bleget tok, mangane disami temandang nganggo Masya Allah. Orang ngerti sing wedok, wah nang media sosial TikTokan ya. Orang ngerti bojomu berjuang mati-matian. Sing golek duit nganti kepeluh-peluh sing wedok malah Astagfirullahaladzim. Itu ya berjuang. Oh ya wes. Nek ngono, yen ngono aku ngalah iki. Wes rasa ditutuke engko ndak malah padu engko. Wes oke nggih. Wes pokoke intine saya mengajak pertama syukur sik karo Gusti Allah. Wong iki nek gelem syukur atimu ayem tentrem beres. Ora usah mikir neko-neko, tidak usah aja sok kepengin gayuh perkara sing pancen kowe durung gaduk. Engko nek njiglok ndak lara.
Wis stroke. Dong ora? Wis apa eneke dicakke utawa dicakke apa eneke duweke iki ya iki dinikmati beres. Ora usah. Pripun? Lah, kuwi mau kan aku wis ngomong toh, seorang istri yang solehah itu ekonomis jika di dapur diblonjo piro wae pinter lek ngecakke lho. Kaya iki mau, penyanyi iki mau. Masih kurang, mula kan duwe cara wong wedok iki. Wong misale bojomu pengen masak itu kok no supermi karo ndok beres. Dong. Wis pokoke karena saya yakin nih Bu, perempuan itu istri itulah manajemen terbaik di dunia. Ya, betul nggak Mboten? Istri itu menurut saya loh Bu, seorang istri itu adalah manajer keuangan terbaik di dunia dan tidak ada duanya. Ya, masuk nggih? Percaya Mboten? Coba nek duit niku sing nyekel sing lanang, lebih parah. Lah iya mulane niku. Mula kan mau terbaik napa Bu? Jenengan bisa ekonomis, iso praktis, iso ngecakke apa eneke. Inilah istri yang hebat. Bisa diterima? Tepuk tangan buat ibu-ibu dulu. Iya, kalau niku kadang-kadang mikir kok iso ya ngecakke desa mono iso nggo mangan sesasi. Iso nggo bayari anak-anak sekolah. Kadang-kadang kula nggih mikir kok iso. Itulah pintere wong wedok. Ngono wae jek iso, ya ayo sesuk minggu diterke nanti tuku gelang. Pokoke ndedit duwe lho. Wong wedok iki ngono kuwi. Contone nyanyi ya. Oke, bisa diterima nggih Bu nggih? Wis pokoke intine ayo disyukuri, ora sah neka. Hidup dibikin ora sah duwe kekarepan sing macem, sing sumbut karo kemampu, sing urung sumbut rasah sik, singkiri sik iki sok ben nek wis mampu agek. Oke? Bisa diterima? Cetha nggih? Wis rasah kesuwen nyawang tonggo, termasuk bapak-bapak kae. Halo Pak. Bapak. Halo. Wis lanangane kepleh kabeh. Pak, bapak ki nek kepengin bojone disawang ketok ayu, aja kesuwen nyawang bojone tangga. Dong ora? Ngopo kok bojomu ketok elek? Mergo kesuwen nyawang bojone tangga. Masuk? Masuk Pak. Mula nek kepengin bojomu ketok ayu ya perawatan, diseneng-senengke wong wedok, skincarean ngoten nggih Bu nggih. Raketan sesasi pisan, facialan, glowingan ngono ora gurko ning sawah ae. Ning sawah tungkae nganti mlethek-mlethek. Raine nganti glowing tapi kileng-kileng. Ngeten nggih Pak nggih. Wis pokoke elek-elek bojone dhewe, rasah ngrusuhi bojone tanggane. Pak, kula caosi pirsa nggih Pak nggih. Rupa kena beda. Benges kena beda, celak kena beda, idepe kena beda. Klambine kena beda. Tapi urusan rasa tetep berarti kulino. Lah ngerti nek padha no. Mboten nggih, namung guyon nggih. Tidak lupa salawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun kawitan donya ngantos akhirat. Amin. Allahumma amin. Yo kersane mboten ngantuk. Ayo Mbak selawatan sik ya. Yo selawatan. Nggih. Bose engko aku wae. Ini aku kok nek pas muni aja diduduk ya, Mas. Ya. Maksudku ngene lho, nek aku muni ngene iki kono aja nutuk ngono lho. Soale cangkemku karo ketipung iki ra gatuk.
Nek gathuk nyonyorno. Apa nek cangkemmu balik gathuk karo ketipung. No nggih. Engko nek aku pas sairan ki meneng, engko nek pas selawatan bagianmu. Dadi gen awak dhewe padha-padha ngono lho. Nggih. Iki kene sak tanggapan piro asline? Murah. Aja ngono. Berarti aku ya murah iki. Iki pun lunas kaya. Wis lunas to? Tinggal nendang. Lah nek kono genah wis terang lunas, lah iki aku rung piye kabare ngono rung jelas kok. Dadi piro ngono rung cetha iki ya. Nek kono wis lunas. Wis kono yanu kowe sing lunas sik sing ngene. Wah, perasaanku ra penak iki. Halo. Gedang kluthuk dipangan uler. Sing mripate ngantuk kok lambene wonge selonjor. Ora usah ditekuk, ngapa ditekuk? Halo. Ngaten nggih Bu nggih, pripun? Lah ya ngantuk, mengke selawatan nggih tangane diangkat terus diobahke. Mengke. Niki tak kei contoh sik, tangane diobahke ngene, niate ning ati mahabbah karo Kanjeng Nabi Muhammad, cinta karo Kanjeng Nabi Muhammad, rindu karo Kanjeng Nabi Muhammad. Muga-muga sok ben entuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Tangan kita kelak digandeng dengan tangan sucinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Sing mripate ngantuk terus mak jenggirat, sing duweni kolesterol asam urat terus minggat. Minggate ya ora ngulati aku. Halo. Siap Ibu? Siap. Yo bareng-bareng ya siire kaya mau. Engko langsung koplo Mas, ya. Kesuwen ya. Langsung kopiok ngono wae lah. Sama tuwek-tuwekne langsung kopiok wae suwe. Oke, siap? Siap. Oke, sing ramuni gondongan ya. Niki waras sedaya nggih? Oh, berarti sing muni sing waras wae. Mriki waras? Oke, berarti muni. Mriki waras? Waras nggih? Mriki. Mriko waras sedaya? Mubaleke? Sapa mong ora mau? Oke, siap nggih. 1, 2, 3, gedang kluthuk. Alah, kosek. Ayo sing kompak. Oke. Yo, 1, 2, 3, gedang kluthuk dipangan. Mripate ngantuk kok lambene angkat tangan sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada bi'ilmihi sholatan Engko nek lha iya apa meh wis lunas kuwi ya. Engko sak-sake. Anu wae. Sesuk nek misale kleru engko nek kleru meneh engko golek tukang keyboard liyane ya. Halo. Gedang kluthuk mateng kabeh sing mripate ngantuk kok lambene angkat tangan selawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin sholatan
Rasido diganti, tepuk tangan buat Caka. Oh, musik religi iki. Kok jenenge Caka, ora tambahi R wae Cakar. Halo. Banyu bening dicampuri areng. Sing wajahe glowing endi? Kok ra ono iki? Iki bureng kabeh. Pripun ndi? Oh, iki sing iki. Ya iki rada glowing iki lho. Ah, rada rene. Sing wajahe glowing kok sikile sholawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin akatama fi'il salatan sing kono kae ana sing glowing ora kae. Ora ono. Kene iki ya ora ono. Kene ya ora ono. Endi? Iki Mbak iki. Iki Mbak cantik iki. Ya Allah, kaya Luna Maya jenengan. Nggih Mbah nggih. Yeswa sampun pinten Mbah Putri? Yeswanipun pinten? 76. Wah, 76 kok jek urip iki. Tutuk katok momong anak putu nggih Mbah Putri nggih. Ngeten Bu jenengan jangan salah sangka dulu engko tak jelaske tapi kita cuplikno. Mbah Putri sampai 76 nggih Mbah nggih. Mbah Putri wis tau ngalami umur 45 kados kula. Ning kelik Gunawan pribadi durung karuan iso nyandak 76 kados Mbah niki. Betul mboten? Tepuk tangan buat Mbah Putri. Aduh senyumnya. Ya Allah. Ya Allah. Kok belum keluar giginya? Halo. Oh nggih. Banyu bening neng epek-epek. Hah, golek sing glowing meneh. Sing kene genti. Endi iki kok ya ora ana sing glowing iki. Sing wajahe glowing kok tungkake sholawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmihi salatan karimatan didawabi mulkilaki. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pun boten enten sing ngantuk nggih. Oke, lanjut. Oke, niki pengajian dalam rangka santunan anak yatim. Wis saged nggih, saged maca sedaya? Nggih, niki intine niku. Pun paham nggih? Nggih, kandheng sampun paham Bapak Ibu. Cekap semanten. Halo. Nggih, monggo ngapunten dipun. Nggih, mengke kula mimi. Kula nek mimi susu engko rada wengi-wengi. Nek yang niki rong pati enak. Halo. Bapak Ibu ngapunten, tahun baru Hijriah nggih. Nggih ada kaitannya dengan santunan anak yatim. Yang pertama 1447 sekarang menjadi 1448. Masuk nggih? Mulai tak ajak mikir matematika. 1447. Sakniki 1448. Nek hitungane angka mundhak napa suda? Mundhak nggih, berganti tahun. Masuk nggih? Lah kemudian
ada 3 pilihan di mana-mana saya matur. Pilihan pertama, tahun ini kita lebih baik daripada tahun kemarin. Berarti kita termasuk orang yang beruntung. Masuk nggih? Nomor 2, tahun ini sama saja dengan tahun kemarin. Berarti kita termasuk orang yang rugi. Masuk? Yang ketiga, tahun ini kita lebih jelek daripada tahun kemarin. Berarti kita termasuk orang yang celaka. Nek kon milih antarane untung, rugi, cilaka. Niku pilih sing pundi? Oke. Lanjut nggih. Pun paham nggih? Lah sapa sing wong beruntung? Yaitu orang yang diberikan umur panjang oleh Allah, akeh manfaate. Bertambah umur iya secara hitungan. Berarti kudu tambah apike napa tambah eleke? Sip. Berarti pun paham. Kita bertambahnya tahun, bertambahnya waktu harus berubah menjadi lebih baik. Sing dek wingi ngapunten galake kaya bledek sakniki kalem nggih. Sing dek wingi masyaallah utile masyaallah bang tut cendela elo-elo sakniki dadi lomo. Mas sakniki piyai mriki wis dadi wong lomo kabeh. Buktine apa? Nyantuni anak yatim. Sing sapa wonge gelem nyantuni, gelem gatekno, gelem ngurusi anak-anak yatim, ngendikanipun Kanjeng Nabi, sok ben teng swarga cerak karo aku, ngendikanipun Kanjeng Nabi. Sok ben sing do seneng nyantuni, ngurusi, gatekno anak yatim, sok ben ning swarga cerak karo aku. Niku ngendikanipun Kanjeng kaya cerake driji loro iki. Cerak napa adoh niki? Kula ibu terhadap anak-anak yatim ayo do digatekno. Nek boleh saya urun rembug. Halo Bapak. Halo Ibu. Ngurusi anak yatim hanya jangan sekedar seremonial, dikei amplop, dikei duit terus selesai. Maksud saya jangan hanya sekedar itu. Masuk nggih? Sebab rata-rata nek bocah ki mau mbok kei duit, amplop isine duit, engko sing ngentekke mbok. Pripun mboke rondo? Mboke ya buta. Berarti ngapunten ada formulasi lain yang lebih tepat. Oh, iki wayah bocah sekolah. Apa kebutuhannya? Oh, buku. Oh, sepatu. Oh, seragam. Lebih tepat nama mboten? Lebih tepat. Engko nek mbok kei duit dinggo tuku HP. Masuk nggih? Maka ngapunten, saya maturin apa? Jangan hanya sekedar dikasih uang, dikasih amplop, selesai. Tapi mana yang lebih penting itu yang lebih kita utamakan. Masuk betul? Masuk nggih? Kalau dulu di tempat kami Ibu, Bapak mohon maaf, halo. Ada namanya laskar sedekah di tempat kami itu. One day 1,000. One day 1,000, satu hari 1.001 orang. Kalau 1 bulan berarti 30.000. Dikali 50 orang misalnya sudah berapa? 1.500.000 sebulan. Kalau 1 tahun sudah 18 juta. Anak yatim berapa sih di kampung ini? Ayo kita gunakan untuk ngurusi anak yatim. Itu kalau pesertanya 50. Itu kalau one day 1,000. Kalau bisa lebih maka pendapatannya lebih banyak. Ini sederhana saja. Masuk nggih Bu nggih? Halo. Masuk nggih? Dan paling nyun ngapunten paling utama sautamane sedekah kanggo anak yatim di bulan Muharram. Alhamdulillah ini pas bulan Muharram kula jenengan ada santunan untuk anak yatim. Berarti mertelake menandake nek piyai mriki lomo napa udil.
Alhamdulillah. Sing ora lomo piye to Mas, wong yo nyatane ana kegiatan santunan anak yatim, ngurusi anak yatim. Bisa diterima? Bisa diterima nggih? Berarti ayo kita lebih baik, berubah menjadi lebih baik. Contohnya mau sing putil dadi lo kanggo santunan anak yatim. Secara menyeluruh, ayo ibu, bapak semuanya berubah menjadi manusia-manusia yang baik di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apikmu, lomomu, ojo mung krana wong liya. Berbuat baiklah karena Allah. Nek awak iki tumindak apik mergo wong liya, niku biasane ada maunya, ada kepentingannya, ana rasane seneng karo ora seneng. Nggih napa mboten? Ngapunten nek awak iki tumindak apik kok karo wong sing sak frekuensi, karo sak bolone wis biasa. Kowe tumindak apik karo bolomu dhewe, kowe ngekeki karo bolomu dhewe, kowe lomo karo kancamu dhewe, rasa mbok omong-omongke. Tetapi bagaimana ketika kita bisa dan mampu berbuat baik kepada orang yang tidak sefrekuensi dengan kita, sing ra seneng karo awak dhewe. Masuk? Kanggone wong sing seneng karo awak dhewe, sak muni-munimu, sak tumindak-tumindakmu mesti didukung bolo. Tetapi bagi orang yang tidak seneng sama kita, sing ora seneng karo awak dhewe, api kaya ngopo kowe tumindak apik tetep geseh. Masuk? Maka intinya ibu, kepada siapapun, mbuh kuwi wong kuwi seneng karo awak dhewe utawa gak seneng karo awak dhewe, tetaplah berbuat. Mula tumindake apik awak dhewe ora mergo menungso, mung krana Gusti Allah. Masuk? Nek krana menungso niku engko nek kecengklak wus. Sebab apa ibu? Sebab napa bapak? Wong liya ki rata-rata nek nyawang awak iki nyawang apike napa eleke? Baleni pisan kas. Wong liya ki nek nyawang awak dhewe rata-rata sing disawang apike napa eleke? Contoh. Klambi kula niki anyar lho, Dik. Nah, niki lagi tak dosa kowe. Niki lagi tak nggo pisan iki. Lah wong jagake kene ya ora metu-metu no. Niki ukuran kula XL lho. Piye? Oh, iki sesak nggih. Disawang ora cedhek. Ya sesuk tak gedhekke sithik. Niki klambi kula putih. Apik napa elek? Apik. Delalah, Bu. Delalah. Pripun? Kemringet nggih. Delalah mriki nek manuk mabur terus nelek teng mriki plek ngoten. Berarti mriki wonten teleke. Masuk nggih. Nak jenengan nyawang kula klambine jaran putih karo teleke akeh putihe. Tapi ketika di sini ada teleke, sing dilokke apane? Ayo ngomong teleke dadak nyawang aku ya. Ora keloro-loro. Wes puas. Puas nggih. Puasmu balik kaya. Masuk nggih karo kula nggih. Janen akeh resike, janen akeh putihe, ning mesti cing disawang regete telake Pak lambine jenengan reget. Yang dikatakan kotornya itulah manusia. Maka ada pepatah mengatakan apa Ibu? Semut di seberang lautan jauh nan sana akan nampak begitu jelas. Tapi jika ada gajah di pelupuk mata tidak akan nampak. Wong ki nek kon ngonceki, wong ki nek kon bijeni eleke wong ku paling gampang. Contohnya apa? Wong petan-petan. Lah nggih, metane niku wah tumomu akeh ra jamak. Dikethake ndase truk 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 ora ngerti awake dhewe kebak tumo. Bisa diterima?
Bisa diterima? Yuk, sing penting awak dhewe berbuat baik. Ojo leren tumindak apik. Nggih. Ada pepatah mengatakan biarkanlah anjing menggonggong, kafilah tetap wong liya arep ngomong apa wae terserah. Wong liya ki ning awak dhewe ngertine apa kok kakean. Masuk nggih. Jadi yang pertama pesennya apa Ibu? Berbuat baik. Yang kedua apa? Jangan berputus asa dari rahmati Gusti Allah. Taune bertambah, ngapunten kok angen-angenku, cita-citaku, hajatku, dongaku nganti ganti tahun kok urung dikabulno karo Gusti. Kadang-kadang duwe penemu ngoten mboten. Ya Allah, nganti wis ganti tahun kok aku mur kepengin ngene kok urung kelakon. Pernah enggak berpikir seperti itu? Pernah. Kula nggih ngeten Ibu, kadang-kadang kok aku ki pengen ngene kok ora iso-iso to. Ngoten niku, padahal rumangsaku aku ki ya wis salat dawuh Gusti Allah kabeh wis tak cakno. Kon salat 5 wektu jamaah aku ya wis bendina nang masjid salat jamaah. Kon melu pengajian aku ya mangkat pengajian. Kon solawatan aku ya solawatan. Kon yasinan, zikiran, tahlilan, manakipan, salat hajat, salat tahajud, sedekawan, salat duha kabeh wis tak lakoni. Ning kok kaya-kaya sing dadi angen-angenku kok urung dijabahi karo Gusti Allah. Pernah enggak seperti itu? Pernah Ibu. Terus bareng ngono ki awak dhewe kadang-kadang duwe rasa suudzon karo Gusti Allah. Gusti Allah ki piye to? Aku wis tak rewangi ngene kok malah rung dikek-keki kae lho tanggoku salat ora tau ngaji ra tau pengajian nemok selawatan gak. Ning kok kaya-kaya bendina mur mipik ae. Kok kaya-kaya rezeki dal-del. Pernah enggak kita seperti itu? Lah, ampun nggih Bu nggih. Ampun, kita baru diuji Allah atas kesabaran kita. Ngoten nggih? Halo. Gur nunggu wektu, berarti nek ngono asline dungane adike wis dikabulke. Mur awak dhewe durung pantes lan durung siap nggone nampa. Kagungan putra? Punya anak nggih? Bocah cilik. Lagi TK. Hah? TK misale. Terus kon nukokke sepeda gede BMX. Nggih, nek jenengan dadi wong tuwa, kan ngerti. Bocah ki ngerti kemampuane sepiro. Kok njaluke kaya ngono. Terus mbok tukokke. Gusti Allah yae ya ngono kuwi. Pripun? Lah maksudku ngene lho, Dek, kok yae iki lho. Napa jenengan sing jelaske kok mriki? Iki. Lah monggo kok kaya ketake pengen ngisi. Masuk nggih karo niku hanya perumpamaan. Bukan berarti jenengan boten sayang kalih putrane. Justru jenengan lagi menunjukkan rasa sayangnya terhadap putrane jenengan. Cah SD kok njaluk motor. Nggih? Sakniki ngapunten Bu, kelas 3 SD lho do numpak sepeda listrik. Berarti ku wong tuane ra sayang karo anake. Masuk. Bocah SMP ku lho njaluk motor ditukokke. Rumangsamu kowe bangga nek iso nukokke motor anakmu. Oh, gurung saatnya. Ning kau berikan. Berarti kowe nglulu karo anakmu. Ngelok Mas, omongan karo ngoten. Masuk nggih? Lah, Gusti Allah nggih ngoten. Ibu, coba jenengan pirsani. Nek awak diki lagi duwe hajat apa yang kita lakukan, Bu? Nyerak karo Gusti Allah. Salate tekun berjamaah. Salat malam bangun melawan dinginnya malam. Ngapunten Bapak Ibu, sepertiga malam terakhir mengambil air wudu. Kemudian salat tahajud bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lisannya sibuk untuk mengagungkan asma Allah. Tangannya diangkat, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb. Di saat itulah Allah menunjukkan rasa kasih sayangnya kepada kita. Wahai malaikat, tunggu dulu, jangan kau kasih dulu orang ini. Karena apa malaikat?
Aku lagi seneng ngulatke hambaku sing do lagi sujud kepadaku. Aku lagi seneng ngrungokke lisannya berzikir mengagungkan asmaku. Aja mbok kek kesik. Sebab apa? Wong bancak kae nek njaluk dikeki terus sesuke mesti lali. Salate terus bubar, tahajude wis. Rumangsane hajate wis dikabulne. Bisa diterima? Bisa nggih? Maka jangan pernah kau berputus asa dari rahmat Gusti Allah. Tetaplah yakin kepada Allah. Masuk? Gur nunggu saatnya nggih Bu nggih. Ora beda ngapunten teng putih-putih kula mengibaratkan. Misale Bu. Awan-awan pengamen teko ning omah. Rambute jegrak-jegrak. Tatoan, compang-camping, tindian. Kurang marem kayak tutup botol aqua kawer. Nyanyi gitare karo cangkem ra gathuk. Apa yang Anda lakukan? Wis ndang dikei gek ndang. Mungkin mereka yang tidak menyembah kepada Allah, mungkin mereka yang tidak sholat, tidak ngaji, mungkin seperti itu. Wis gek ndang dikei sok ben wis ra itu. Masuk? Ini logika. Secara logika ngoten itu. Tapi bagaimana ketika datang di rumah panjenengan seorang pengamen, penampilannya kados kula ngeten iki, wis ganteng. Nyenengke. Nggih. Disawang orang jelek ambune arep bocah kok gantenge kaya ngono. Cah ganteng-ganteng kok dadi pengamen misalnya. Petikan gitarnya dengan suaranya, lagunya itu sesuai dengan perasaan hati kita. Bulan madu di awan biru asyik. Tiada yang mengganggu. Bulan madu di atas pelangi, hanya kita berdua nyanyikan lagu cinta, walau 1000 duka kita takkan. Nek ngono kuwi apa ya langsung mbok kei? Boten gen rampung sik kan gitu kan. Gusti Allah nggih ngoten, jangan kau kasih dulu, biar selesai dulu mereka menyebut asmaku, biar selesai dulu dia sibukkan lesannya untuk berzikir kepadaku. Masuk? Jangan suudon kairan jalo, kairan genah kok malah koyo rezekine dal rasah meri kae lagi dilulu karo Gusti Allah. Nek awak dhewe lagi diuji kesabarane karo Gusti Pamane sak lagu sik ngono kuwi. Bocah tuwek jejer elek sandangane suwe polatane kaya ya Mbak, lagunya judulnya bebas, sak lagu yo, sak padha. Ya, sak lagu nggih Bu nggih. Sak lagu nggih wis pas. Monggo Bu, selamat Pak. Wal ali wal ashab. Dua, jangan berputus asa dari rahmat Gusti Allah. Yang ketiga Ibu, Bapak, ingat di balik kesulitan yang kita hadapi saat ini, pasti di situ ada kemudahan. Mungkin karena belum tercapai, mungkin kita merasa diuji oleh Allah dengan kesulitan-kesulitan yang kita hadapi. Saat ini baru ekonomi tidak baik-baik saja. Tentang Bapak Ibu, tetap bersabarlah. Pasti setelah itu ada kemudahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat Ibu, jangankan kita orang biasa,
Nabi Rasul pun diuji oleh Allah Subhanahu wa taala atas kesabarannya. Dan ingat Ibu, ujian terberat bagi kita adalah orang yang terdekat dan yang paling kita cintai. Roto-roto niku bojomu, anakmu, bondomu, lan derajat pangkatmu. Itulah ujian terberat. Maka tidak heran Bu, dengan pirsani para nabi, para rasul kuwi ujian terberatnya adalah orang terdekatnya. Nabi Nuh alaihissalam, ujian terberatnya siapa? Istri dan anaknya. Betul? Betul apa betul? Nggih, ngapunten Bapak Ibu. Nabi Muhammad, keluarganya, para pamannya, Abu Lahab, Abu Jahal dan sebagainya. Itu paman-paman beliau. Nabi Musa alaihissalam, siapa ujian terberatnya? Ayah angkatnya siapa? Fir'aun. Nabi Ibrahim nggih ngoten, ujian terberatnya siapa? Ayahnya. Halo? Halo? Di saat dia belajar tentang tauhid, justru ayahnya perintahkan Nabi Ibrahim untuk menjual berhala. Kulon jenengan nggih ngoten, ujian terberat siapa? Nek jenengan seorang istri, ujian terberatmu siapa? Suamimu dan anak-anakmu. Nek wong lanang nggih ngoten Pak, ujian terberat itu istrimu dan anak-anakmu. Dang ora? Mula sing sabar Pak ngadepi bojo galak sing sabar. Jenengan kula causi pirsa Pak. Wong wedok kuwi termasuk wong wedok kuwi kula nek ngelak ngeten iki nggih kula tak mimi sik. Susune murni napa saset niki? Ana rambute susu apa? Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Saset. Halo. Pak ngapunten nggih Pak nggih. Perempuan itu digolongaken Gusti Allah pada makhluk ras terkuat di dunia. Nabi Adam nganti entek donya kuwi tidak ada laki-laki iso ngalahke wong wedok. Titik. Nabi Adam tekan sok manusia terakhir, tidak ada manusia yang paling benar kecuali wong wedok. Titik. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Puas kowe. Sak salah-salahe wong wedok kuwi ning ngarepe wong lanang tetep bener. Sak bener-benere wong lanang ning ngarepe wong wedok kuwi tetep salah. Puas kowe. Ingat wahai para laki-laki. Wong wedok ki anggere muni pokoke, yo aja mbok lawan. Sing nganti mudhar to kowe wis ora bakal iso ngalah. Kula niku pun nate ngeyel pisan lho, kelakon kula kon turun jaba. Halo? Bisa diterima? Tetap bersemangat dan sabar. Yang terakhir adalah ayo bertambahnya waktu, imane tambah munda, iman takwane tambah kenceng, sregep gone ngibadah. Wong wis tuwa arep golek apa urusan dunya kabeh wis cukup. Ayo bertambahnya waktu, bertambah iman dan takwa kita kepada Allah nganti Gusti Allah ngemutaken wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aja pisan-pisan kowe mati wong umurmu ki wis akeh kecuali engkau dalam keadaan beriman kepada Allah. Lah iman kita ndone nggo endi? Nggon salate. Masjid to niku dek masjid napa musala, Pak? Masjid kok apike kaya ngono. Eman-eman nek ra dimakmurke, Pak. Masjid niku dek makmur napa mboten? Mboten didol mawon nek mboten. Lho nek kula Allah sak dhewe wong ya gawe masjid niku ya ora murah lho sakniki. Mula please di akhir-akhir zaman ini ayo Pak, semua kita memakmurkan masjid. Jangan hanya kau terlalu bangga ketika kau bisa bangun masjidmu dengan megah seperti istana
menorone dhuwur, masjide kancar-kancar regane larang ning gak ana jamaah. Ngeten nggih Bu nggih. Wis tuwa karena apa Ibu? Sangune mati dudu bondo donya derajat pangkat. Mula jangan terlalu bangga dengan apa yang kau miliki saat ini. Wong wis tuwa, ayo dong ngencengke nggone ngibadah. Jangan kau terlalu bangga dengan urusan dunia. Urusan dunia saiki dengan bertambahnya waktu mulai dikurangi, Bu. Wong wis umur 40 munggah. Arep golek apa to? Urusan mangan kabeh wis tau dipangan. Nggih napa mboten? Nganti saiki kuwabeh wis tau dipangan, saiki wis mulai dikurangi. Kaya wau kula matur, nggih, jaman semono, jaman cilikan kula tahun 80-an jenenge kacang emping iki nek ra wong sugih nek ra bakdo ra iso mangan kacang karo emping. Sakniki Pak ana kacang ana emping kabeh mulai disirik. Mergo napa? Asam. Nah, jaman semono nyuwun ngapunten Bu sing jenenge sate niku panganan sing paling favorit. Sakniki Bu ngapunten wis do ngurangi sate mergo tekanan darahnya tinggi, kolesterol. Aja nek kok sak porsi katutan 3 iris lho, cengeng 3 dina ra mari-mari. Mergo gek ingin nyewu ngene mbok dhe kae lho, ya Allah katutan 3 iris sak yarene ra mari-mari. Itulah Bapak Ibu, nikmat dunia sudah mulai dikurangi. Ayo saiki golek urusan akhirat, engko nek sewaktu-waktu ditimbali karo Gusti Allah. Jangan kau bangga dengan hartamu wahai teman-temanku. Jangan kau bangga dengan derajat pangkatmu saat ini yang kau miliki. Kabeh kuwi mur sampiran, kabeh mau mur titipane karo Gusti Allah. Betul? Maka jangan kau terlalu kesemsem ngoyak endahing donya. Ingat Ibu, ingat Bapak, kalau kau terlalu sibuk ngurusi dunia, karena kau terlalu sibuk golek donya, saya kasih tahu, donya mbok golek iku kaya kowe ngoyak ayang-ayangmu dhewe, ora bakal kecanda. Yakin. Ya ora percaya, sesuk-esuk cobanen. Ayang-ayangmu neng kulon. Sangring ini koitan, oyaan nganti menggeh ra ketemu. Masuk? Maka jangan kau sibuk kau anu. Ya maksudnya iki sibuk urusan dunia lho, Dek wong wis tuwa ki lho. Arep sing digoleki apa neh to? Ngono lho, Dek. Kaya ngoyak ayang-ayangmu Dek, dan ayang-ayang kita itu menipu, Bu. Nek nggon padangan pancen ketok. Tapi giliran nanti kita di tempat yang gelap, ayang-ayang kita akan hilang, Bapak Ibu. Dunia akan hilang, Bapak Ibu. Masuk. Mula nek nganti ana wong mergo urusan donya, mergo urusan nyambut gawe, penggaweane, derajat pangkate, kok nganti ninggalke salat, urusan donya apa sing mbok olehi? Kok kowe nganti wani ninggalne salat? Rada serius. Rada kenceng iki, ora usah do guyu. Serius iki. Ini masalah sholat ini penting. Wis tuwek do ora sholat. Ngapunten nek do kon sholat angel giliran mati ngapunten. Kon nyolatke, kon yasinke 7 dina 7 bengi tanpa mandeg, kon ngatamke Quran. Apa wong liya ki urusane mur yasinan tok? Betul? Kok penak men uripmu jak sholat emoh ning masjid emoh yasinan emoh. Bareng kowe mati. Ngundang santri 7 bengi kon yasinke kon ngatamke Quran kok penak men wis gen mung gen krasa wis gen kupluke ireng pokoke dong apa ora apa nyun ngapunten teman-temanku wong mati ki mur cukup mbok yasinke tok rampung tidak teman-teman nek tanpa amal dong ora niki penting. Mula pumpung jek do waras-waras iki do ning masjid. Wis sakniki tak loske wis terakhiran niki. Asline jenengan ki nek ning mangkat ning masjid iki pilih mangkat dhewe apa diterke? Jujur. Sing bapak-bapak kae kok meneng kabeh ngopo? Pak, jenengan tidak masjid mangkat dhewe napa diterke? Oh, diterke. Ditumbake bandoso nggih. Lah wong waras wiris dikoneng masjid do angel. Sing ngadane telake nganti jiglok lho.
Sing pujian nganti kesel ra ono sing teko. Nggih? Gilan loro ngepleh-ngepleh ngene. Aku kenging ngegek. Aku kenging ngegek. Naudzubillah min. Aku kenging ngegek. Neng masjid ngopo, Pak? Hagingang. Hagingang. Kasinan. Masuk? Masuk nggih? Sak niki ngenten, Bu. Ayo, halo. Terakhir niki. Jenengan Islam. Kula Islam. Padha nggih? Jenengan salat, kula salat. Padha nggih? Jenengan iman, kula nggih iman. Padha nggih? Ibarate jenengan duwe HP, kula duwe HP. Padha ana sinyale, padha ana pulsane, padha ana nomere. Nek kula WA-an bel-belan karo jenengan nyambung mboten? Nyambung. Nek jenengan di HP, kula ya di HP, padha duwe agamane. Kula Islam, jenengan Islam. Nggih. Ning nggen kula ana pulsane, jenengan gak ana wong ra tau dicas. Nggih, ora ana sinyale. Nek kula komplit, ning kula ngerti nomere jenengan. Jenengan tak bel nyandak mboten? Mbok nganti HP niki kobong ra bakal kecandak, Pak. Masuk mboten angen-angen kula? Nek jenengan ngapunten nyuwun ngapunten gak salat, gak ngaji. Mbok kene arep la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah wong kono ora ana setrume kok. Oh ya ora gatokno. Wis gen krasa wong gen krasa. Mula Pak Bu 5 kira-ketang 1 utawa 2 delono sinyal. Gen sewaktu-waktu etuk kiriman SMS itu kiriman WA ki iso klebu bleng ning nek blas gak ono. Ha ora nyambung wong ora ono sinyale kok. Dong ora? Dong ora? Mula monggo nyon ngapunten nek kowe kabeh do ngaku wong iman salat to. Dong ora? Ora ketang pisan ki anunen. Maksudku ngene lho, Dewa, mosok diceluk ping 5 kok rame ngoblas ki lho. Niki ne waras mboten? Ada gangguan? Mboten nggih. Nek wong waras kene ora ana gangguan kan diceluk pisan ki lak mesti mengo. Nek jarimu waras kok ora diceluk kok rame ora dong-dong kan berarti 2 kemungkinan, budek karo kentir. Lah nek rumangsa waras jenengan ki lho, celukane Gusti Allah karo celukane Pak Lurah kok menang celukane Pak Lurah. Apa Gusti Allah ganti Pak Lurah mawon? Lah iya, diceluk Gusti Allah nganggo adzan ping 5 ora moro. Giliran Pak Lurah ki lho ngekeki girik cilik ngene tulisane BLT. Sesuk Senin dijikuk 7:30 esuk teng Balai Desa. Ah ya Allah 6:30 lho do peteng petengkreng nang Balai Desa. Gusti Allah ki lho kalah karo Pak Lurah. Halo. Masuk mboten karo kula? Mula please. Please, ayo salate dijaga nggih Bu nggih. 5 waktu, please. Dengan bertambahnya waktu, dengan bertambahnya umur kita, ayo dong ngencengke nggone ibadah, terutama salat. Ingat Ibu, pancen umure awak diki tambah secara hitungan. Tapi ingatlah wahai teman-temanku, ki anu. Kuwi apa mau? Kula nek susune saset ngeten iki. Nek kaya mau susu cap nona seneng aku. Apa meneh nek ngombe digojeki dhewe wah nenengke. Halo. Ingat wahai teman-temanku, mungkin secara hitungan umurmu bisa tambah. Dengan bertambahnya umur saya mengajak ayo semakin meningkat iman takwa kita kepada Allah. Dan saya mengingatkan teman-teman, dengan bertambahnya umur kita berarti napa Bu? Jatah umur awak dhewe sudah. Maka jangan kau terlalu sibuk tentang urusan dunia. Mulai di
disetelkan kendo ngencengke nggone ibadah. Bondomu derajat pangkatmu sok ben bakal pisah. Apa yang kau cintai dan siapapun yang mencintai kau kelak akan berpisah denganmu dengan bertambahnya waktu. Bojomu sing dulu cintanya luar biasa, ngapunten sakniki sudah mulai berkurang. Betul. Nek biyen zaman si anyaran ora mulih-mulih di bel di WA, kamu masih di mana sayang? Kamu masih di mana bebek? Iji anyar. Sakniki ora butuh kowe mulih, sing penting duwite gorene. Wong wedok-wedok saniki lak ngono kuwi, ra mulih ra patek. Sing penting duit lancar lak ngoten ta nggih. Ngono kuwi. Wes puas kowe. Ngono Pak, sing penting duit Pak, sesuk rasa do mulih wae. Sing penting duwite lancar. Pun ngaten mawon Bapak Ibu, tidak panjang lebar saya matur tadi, tetap berubah menjadi lebih ayo dengan bertambahnya waktu kita menjadi orang yang baik di antara yang baik lah ngeten to nggih. Dan jangan berputus asa untuk mencari rahmat Gusti Allah. Yang ketiga, ingat di balik kesulitan yang kita hadapi pasti ada kemudian. Yang keempat, nyuwun ngapunten, dengan bertambahnya waktu kita semakin meningkat iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Samsaya ngencengke nggone ibadah. Terutama apa Ibu tadi? Salat. Terima kasih, ada tutur kata saya yang kurang berkenan, saya mohon maaf. Wes do ngenteni apa iki? Donga. Lah panitiane ora omong kok. Lah nek nganggo donga ki dadi siji kok dhewe-dhewe iki. Ki dongane karo ngisi dadi siji kok dhewe-dhewe. Dadi siji nggih. Wah, Pak sak paket iki. Nek sak paket cendakno. Ora dawa, nek dhewe-dhewe dawa. Ya wis mboten napa-napa nggih. Nganggo basa Jawa mawon kaya biasane. Ditirokke sing banter nggih, sing los. Dipun niataken riyen krana Gusti Allah ala hadhihi niyah wa niyatin shalihah wa ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nirokke kula nggih. Konsentrasi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat iso nyandang iso mangan iso ngliwet muga-muga paringi selamat muga-muga paringi selamat Allahumma kitra kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih ati sugih rejeki. Amin. Kasih nggih Bu nggih, mugi-mugi barokah urusan donyane awak dhewe dicukupi karo Gusti Allah, urusan akhirat ayo sregep nggone ibadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.